Cil, apa cil? Bubuk tenan weh. Bubuk sumpah, bubuk tenan. Alah ngeprang ibu weh. Eh ngeprang ibu weh. Ayo ngeprang ibu. Alah ngeprang iki senengane. Cil, cil. Alah ngeprang iki ketok lek ngeprang. Alah ira prak-prak turu. Alah, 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 alah. Ngeprang to. Nyah. Ya toh, ngeprank toh, ngapusi aku eh. Sajal para. Kapok. Ayo kapok kecemprat. Nah, nah, nah. Tugil kok, cel, cel. Cel. Wes, wes bubuknya bubuk. Kelon pelukan. Wes pelukan. Nyah, dipeluk. Wes ge bubuk. Ma, kenek no. Nih, kene. Dipelok. Nyadi e dipelok kayak bubuk. Nyong. Nyong. Merem. Mes bubuk peluan. Bubuk. Mes, good night. Gak aku nyokot sakit, sakit. Lepaskan, lepaskan. Mes bubuk sayang, mes. Mbak lebok nih Dewi lo neng tanganmu lo. Keceprat, keceprat.